hamakarya tansah lulus raharja nirbaya nirwikara nir ing sambikala. Pambagya wilujeng ingkang katur saking paguyuban seniwarok Wahyu Cipta Budaya senggaden campur saring aderja dhateng sanggiring para pamirsa setrisna. Wilujeng sonten bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Tentrem rahayu saha nugrahane Gusti mugi kajiwa kasarira dhateng sangyaning para rawuh para pamirsa setrisna lumeber dhateng kula sak kadang Wahyu Cipta Budaya satemah saketa mahanani gelar budaya Dharma Jagadita Subhan amin Allahumma amin. Sagunge pakurmatan konjuk dhateng sepuh bini sepuh ingkang satuhu kinabekten minggah dhateng pangemban pangembating praja satriyaning negari wonten laladan Mangunsari. Bapa pangarsa desa dalah nayakanipun langkung-langkung ingkang asta padukuhan Subhan jengandika ingkang dados pandam pandheming gesakala dasih ingkang tuhu patersinu darsana. Konjuk dhateng paniti laksana saking gelar budaya Dharma Jagadita sedayanipun ingkang tansah pemardi mardawaning budaya luhung ingkang mugia tansah cinaketaken ing kawidadan karaharjan ingkang tansah bagya lan mulya. Boten kata lumpen dumateng para pamirsa budaya tresna kakung miwah putri ingkang cinaket ing manah. Muji syukur konjuk wonten ngayunan dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Derek ari kalenggahan sonten menika sampun kepareng hangayomi lampah kula sak kanca satemah anggenipun sowan saking sengganen campur sari saged manggih wilujeng katebena saking pringga bareng marga ngantos dumugi sasana beksa gelar budaya Dharma Jagadita. Boten namung minangka talanging basa saking Wahyu Cipta Budaya sengganen campur sari ingkang sepisan ngaturaken sewu agunging pamatur nuwun ingkang tanpa upami dhateng kadang-kadang paniti laksana ingkang sampun keparing nimbali kula sakonca. Mugi-mugi kanthi adicara ing kalenggahan sonten menika saged ngraketaken pasderaan anggenipun badhe ndudah-nduduh mekar ngrembakakaken budaya Jawa. Candhaipun derek mangayu bagya sinartan ngaturaken puji pandonga konjuk mring Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi dinten ingkang kaping kalih ngantos paripurna gelaring gelar budaya Dharma Jagadita binaringan nirbaya nirwikara nir ing sambikala lancar gangsar datan wonten rubeda satunggal menapa. Mugi kanthi adicara menika saged dadosaken warga masyarakat Subhan tansaya raket, tansaya guyub, tansaya rukun, dadosaken Subhan ingkang lancar jaya lan maju. Ngaturaken sewu agunging pamatur nuwun dhateng kadang sutrisna ingkang sampun kepareng derek nyawiji manunggal wonten kiwa tengen ngajengipun sasana beksa. Mugi pinaringan rahayu pagelaran seni saking Wahyu Cipta Budaya.
Rawunya Sang Supamanggala kang hangasta Sekar Dwi warna sesanti kang kunjuk mring Gusti Rahayu sagung dumadi Rahayu kang hamirsani Rahayu kang marakandi La ilaha illallah alma
likul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin La ilaha illallah Al-Malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim Ta'imah abada Alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim Ta'imah abada Alal habibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah Al-Malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin La ilaha illallah Al-Malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim Ta'imah abada Alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim Ta'imah abada Alal habibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah Al-Malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin La ilaha illallah Al-Malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim Ta'imah abada Alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim Ta'imah abada Alal habibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah Al-Malikul hakul mubin Muhammad
Matura Sulung Sodikul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin. Krono Siwandana Raja Muda Ikana Siyaka ing yuda lawan Raja Raisina Nasta pusakane Badut Kyai Samandiman Ramas Ikoram Bukut Singo Barok Alas Rupat Dia wahi Merani Tan Soyo Rapi Dia wahi Negara Dati aman kuburan mayit klambi abang nggo tandha mata pedang kubur nggo golek duit Maniman iman wong bagus ora sembayang
ayu ora sembayang kamangka Nabi Yusuf bagus ora ninggal sembayang Siti Khadijah ayu tetep sembayang ling-iling jalma kudu eling marang kang kawasa ayo kanca ayo sedulur padha sembahyang siyaga sang satriya pagita gita sentak Sikro budal yo ayo maju dening aku sawut tangkap lebono kawah kontro dibuka ayo le Senta
Ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rahwana
raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngalingko wis dadi awu kobong gedhe hejroning praja sampun pratandha siaga wahyu cipta budaya lir kadya prabancana budal to Janji lunga mung sedelo cari sewulan ra ono pamit munalika sono ing stasiun balapan Solo jare lunga mung sedelo malah tanpa
gletak tabuh kendang sentak kan. Esok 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 urapo. Ayo maju dengan ya kono kabeh yo kasret. Woi woi. Wah wah. Woi woi. Sentak man. Esok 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 abis kesok kesok. Esok esok urapo. Sumambaring merapli sang kembar pepasan manuk rancangan. Woi woi. Wah wah. Woi woi. Sentajo Woi woi. Ayo, apok Surabrata Jayabrata. Ayo, imbang padha-padha. Wah, wah, wah. Wah, wah, wah. Wah, wah, wah. Ayo pun oh tak sasitani anggone sang Prasetyo maju perang oleh pambaratan. Ayo le. Ja. tresnanomu bungsuhmu dhewe najan kowe digawe wirang ayo tak sowanke ning Gustiku bebarengan karo aku raurane yen aku citra iman kowe malah melayu niatian melayu tak enteni ing donya wis gumelar ing tembe apa buktine pang usrahino pang usrahino srengging ginde muncul sunar sumumpuran pang usrahino pang usrahino srengging ginde muncul sunar sumumpuran cicit duit rames swara teh ucehan pang usrahino pang
pangusrahino srenging ini muncul sunar sumukura pangusrahino srenging ini muncul sunar sumukura.
Sambustikaning asmara sun kayuyon reng handika yen jawata ngelila nono bakal tak mundut
kali jungkir negarane zaman wis akhir zaman wis akhir dunyane susah mampu mikir imami zaman wis akhir dunyane susah makmum bikin tir imami zaman wis akhir langite kafir uripe zaman wis akhir langite atine kafir uripe zaman wis akhir pandire pandang sing mungkir sing arep zaman wis akhir pandire pandang sing mungkir sing arep sluku pathoke hilailo sirama menyang sulu lehe payung mudu sentit lulupa wong mati ora yen upah medeni bocah yen urip golekno duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tuku patok ilailo sirama menyang sulu le oleh payung kudu jentit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ila sirama menyang solo le oleh payung kudu jentit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tuku patok ila Indo sirama
aku suku patok patok ikilah ino si romo menyang solo lek oleh payung itu jentit lulu lupa wong mati ora obah jet obah medeni bocah jet urip golek duwe tak lilo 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 ledo dumenengo aja pijer tangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang baguse iling-iling sira manungsa caler esti enom lan tuwa saben dina padha ilinga kapan-kapan nopo timbalan kang moho suci gelem ra gelem bakale pati disalini penganggon putih yen wis budal ra iso mulih tumpakane kereta Jawa rutane papat rupa manungsa cucukane omahku tanpa batal tanpa kloso omaira ana lawange turune dewi ra ana kancane ditutupi anyang-anyang diuruki disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawang tangisi kaya wong tembang yen ngajine arah-arah iku pertanda yen imame ilang luwe lara luwe susah rasane wong ana neraka ditawisi padha geni klapa geni ula geni Mas, di panggil ke MC nih, panggil ke MC nih. Mbak. Aman boten, Mas? Aman boten. Aman tak lanjut Mas. Lanjut nggih, aman nggih. Monggo-monggo status dulur nggih. Nggih, monggo.
Kalian menika sendratarinipun men kalian foto nggih. Nyuwun sewu nggih. Monggo foto teng mriku mboten teng mriku. Gula Jawa rasane legit kripik linjo dipangan asu arep mulya kudu marsudi buta ijo aja dituku tul kae kacae katul kae kutul kare pajak kutul kari siti tul cae nak cae katul cae di kutul kare pajak kutul kari siti. Kami di mulai dengan Menika saking Wayu Cipta Budaya saestu ayu-ayu tenan. Jenengan nggih ayu-ayu tenan, jenengan nggih bagus-bagus tenan. Lah ya Allah. Monggo.